Dewi ngeten apa enten polisi, Bu? Nggih. Mendhet Jambi ngeten niku. Oh, ngenten sing laporan sih. Wah, Lah tiyang niku nggih. Duka tiyang nek ngeten niku nggih duka niku ngenten. Dewi niku Jambi kula dikto. nggih. Terus gedho 200. Benjing nek mriki terus kula lak mohon sidang. Nggih. Terus benjing bulan setunggal niku Januari Nggih. niku mriki. Mriki beli piraten. Kula saking LSM. Ngoten lho. Kula dhewe nggak mriki sih. Kula dhewe mriki pas jenengan digerebek niku. Lah kula tumbas rokok. Asline dalem pun Kula dah kandangan. Nah, kula niku kan dibel arek-arek ngene Bu Kemis. Diparani polisi. kali Pak Ari. Pak Topik kali Pak Arif. Nggih. Kula nek napa? Gendara ngatos Bu. Nggih kula sukani nggih. Tapi barangnya digawa. Nggih dipetak. Arak sing ngeten iki kalih, Nggih. terus alite setunggal. Terus 500 sing ndek wingi digawa dari disukani nganu ngeten niku dipetok.